Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab taslimi utawi iki iku bab nerangake salam. Wa bilai haddatsana ceritani na ing kita sapa Musa bin Ismail. Qala ngucap sapa Musa bin Ismail haddatsana ceritani na ing kita sapa Ibrahim bin Sa'din. Qala ngucap sapa Ibrahim bin Sa'din haddatsana ceritani na ing kita sapa Az-Zuhri an Hinda bintil Harisi saking Hinda bintil Haris ana Umma Salamah sak temni Umma Salamah radhiyallahu anha iku ikolat andikan sapa Umma Salamah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza sallama arikarane uruk salam sama Kanjeng Nabi ngakhiri salate maksudnya san. Koma mongko jumeneng sapa an-nisa'u pira-pira wong wadon. Hina yakdi ing dalam arikarane ngrampungake sapa Kanjeng Nabi taslimahu ing salame Kanjeng Nabi. Wa makasa lan meneng utawa jumeneng sapa Rasulullah atau Nabi wa makasalan meneng sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam yasiran hale sedilut qabla ayya kaum masak durenge yen to jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini meriwayatkan hadis ini. Jadi ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam rampung dari sholatnya salamnya, lalu setelah itu para wanita makmum putri tersebut sama bubar, istilahnya kembali ke rumahnya. Jadi mereka bangkit, sedangkan Rasulullah masih di situ. Berarti ini kan sama yang laki-laki juga ini masih rata-rata masih demikian. Jadi jamaah putri lebih duluan untuk kembali pulang. Kala ngucap sapa Ibnu Syihab fa'ara mongko ningali sapa ingsun. Wallahu demi Allah. A'lamu weruh sapa ingsun anna muksahu. Sak temene menengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dikai yang huda. Krana supaya apa jenenge entek utawa supaya padha wis metu ngono. Sapa nisa pira-pira wong wadon. Qabla ayyudrikahuna ing dalam sadurunge ing yen to nusuli ing an-nisa sapa man wong ing sarafa kang bubar sapa man minal qaumi saking para kaum. Jadi ini menurut pendapatnya Ibnu Syihab, pendapat saya yakin ini. Faura itu bisa nekotake ngono.
Saya menekotake. Wallahu a'lamu anna muhsahu likai yang fuda an-nisa qabla ayyudrikahunna man insarafa minal qaum. Saya meyakini bahwasanya demi Allah bahwa itu tadi diamnya Rasulullah ataupun bergeraknya Rasulullah bahwasanya ini tadi para wanita biar pulang duluan dan biar tidak disusul oleh laki-laki itu. Jadi ora bareng-bareng menimbulkan fitnah. Sampai demikian dulu itu. Ya. Wis iso ngerti para wanita pun wis mengerti carane gitu loh. Karena wonten Rasulullah ayem tentrem bener membuat kedamaian. Didhawuhi pisan ngono wis padha itu. Jadi yang wanita itu pulang duluan, setelah itu baru yang laki. Orang yang jalan orang jagongan blas. Ya, ya Allah. Jadi likai yang hudan nisakullahi yang hudikahunna ayudrikahunna man nusrahumna kaum. Indah ini. Jadi para wanita pulang duluan. Di sini kebenaran campur. Babu yusallimu hina yusallimul imam. Babun utawi kibab ai hadabab yusallimu salam sapa musolli hina yusallimu ari kadane salam sapa alimamu imam. Wa kana lan ono sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Radhiyallahu ngridho di sapa Allah Gusti Allah anhuma saking Abdullah lan Umar. Iku yastahibu seneng utawa yastahibu seneng sapa Ibnu Umar idza sallama arkana ning salam sapa limamu imam ayu sallima ingin to salam sapa man wong khalfau kang ana burine imam. Ibnu Umar pun menyatakan saya lebih suka bahwasanya ketika imam sudah salam itu juga orang makmumnya, maksudnya orang yang di belakangnya ini itu juga ikut salam. Jadi orang kesuwen jaraknya antara imam dan makmum. Wa bi ilai hadatsana Hibab bin Musa qala akhbarana Abdullah. Hasan ceritanya kita sapa Hibban bin Musa. Qala ngucap sapa Hibban bin Musa akhbarana was ngabarina ing kita sapa Abdullah qala ngucap sapa Abdullah qala ngucap sapa Abdullah akhbarana wa khabarna ing kita sapa Ma'mar ani Zuhri saking Zuhri an Mahmud bin Rabi'i saking Mahmud bin Rabi' an Idban saking Idban kana ngucap sapa Idban sallaina wa salat sapa kita ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam salat lawan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sartani Nabi sallallahu alaihi wasallam wasallamna moko salam sapa kita hina sallama arikanane wassalam sapa kanjeng Nabi tadi salame pokoke ningali aja disi salame lek imam salam baru mengikut melakukan salam. Salame awake dhewe ini kan salam waktu ini adalah salam kita kepada yaitu namanya para malaikat dan juga para ini saudara-saudara kami kita mukminin mukminat muslimin muslimat muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Lan sakjane rahmatan lil alamin tenan. Islam ini rahmatan lil alamin. Kabeh wis disalami. Ada unsur-unsur di situ itu didongakne selalu.
dari apa yang ada di langit di bumi kabeh ini ditungakne. Nah, sing mampu dados khalifah nggih manusa ya sing saged ngeten iki. Ya istilahnya kaya malaikat gerakane ya gur umpama ibadah ni Gusti Allah sing pernah sampaikan ya berdiri mawon rukuk ya rukuk mawon tidak ora iso menggabung ning ngono kuwi no. Lah sing iso ngeten iki ya manungsa niki karena luar biasanya diparingi niku instingipun, akalnya dan lain sebagainya itu saged mencerap apapun. Ya Allah. Jadi ketika salam ini nyampe ini umpamanya terus langsung niat di situ salam yang pertama ya mboten napa-napa gur salam pisan terus niat saya tidak wonten itu tidak keluar dari salat wonten ya mboten napa-napa. Bab salam. Babu man utawi iki kubab martelake wong lam yaruda kang orang jawab utawa bales sapa man assalamu ing salam alal imam lan imam waktafa lan ngarap cukup sapa man bitaslimi sholati kelawan salami sholat bitaslimi sholati kelawan salami sholat waktu waktafa lan ngarap cukup bitaslimi sholati kelawan salami sholat. Ini balik ini salam tapi orang balik ini terhadap imam cukup dengan ketika waktu salam di sholat. Wa bilai haddatsana abdan qala ahbarana Abdullah qala ngucap sapa Abdullah ahbarana aw kabarna ing kita sapa Ma'mar ani Zuri saking Zuri qala ngucap sapa Zuri ahbaroni aw kabarni ing ingsun sapa Muhammad bin Rabi wa za'amalan nyono sapa Mahmud ana sak temen Mahmud iku ngakola paham sapa Mahmud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngakola lan paham sapa Mahmud majatan ing dalam sak majatan sak metunan ngono. Masuk sak kecerotan ya sini ini bisa sak kecerotan sak anu mawon sak metunan. Majaha kang ngetokake sapa Mahmud bin Rabi ha ing majah sak kecerotan sak metunan min dalwin saking timbuk karena kang ono apa dalwin iku bidarihim ono tetep ing dalem griyane pira-pira kaum bidarihim iku ing dalem omahe kaum ora ngucap sapa Mahmud sami itu krungu sapa ingsun Idban bin Malikin ing atas ing Idban bin Malik al Ansori kang bangsa Ansori summa ahada nuli salah siji ne summa ahada bani Salimin nuli salah siji ne Bani Salim iku kala ngucap sapa ahadu Bani Salim kudu ana sapa ingsun kala ngucap sapa iki mau Idban kudu ana sapa ingsun iku salat sapa ingsun di kaumi keduwe kaum ingsun Bani Salim rupani Bani Salim fa'ata itu mongko nekani sapa ingsun utawa sowan sapa ingsun an Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam fakultu mongko matur ingsun ini saat temen ingsun iku angkartu pangkling sapa ingsun basori ing peninggal ingsun wa ina suyula lan sak temene pira-pira banyu pira-pira banyu iku tahulu ngaling-ngalingi
baini lan antara baini ing dalam antara ingsun wa baina masjidi qaumi lan antaran masjid kaum. Wanaurat itu mongko lamun demen ingsun annaka saat temene sira utawa jenengan cita rawuh tuan fasoleta mongko salat tuan fi baiti ing dalam omah ingsun makanan ing sijine panggonan at-takhidu kang arep sapa ingsun hu ing makan masjidan ing masjid. Jadi ceritane Ibn bin Mas salah seorang daripada Bani Salim dia sebagai imamnya, tapi kadang-kadang dia menyatakan saya itu apa namanya wis apa jenenge wis kadang-kadang itu tidak bisa menghadiri di masjid, tidak bisa apa namanya kan di kaumnya itu mendirikan punya masjid sendiri. Dalam memiliki kelemahan dalam pandangan matanya, juga kadang-kadang kalau banjir, maka dia tidak bisa untuk sholat di masjid. Maka ia menyatakan, wahai Rasulullah, jika engkau berkenan, datanglah ke rumahku. Untuk apa? Untuk di sana engkau nanti apa namanya sholat di sana saja, di tempat yang aku jadikan, tak niatkan rumahku ini, yang itu adalah sebagai tempat untuk musolanya itu. Ini tempat musola maksudnya ini. Aku memiliki kamar sendiri yang aku jadikan musola. Pakola mengko ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam af'alu agawe ingsun insya lamun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah. Ya, Rasulullah pun menjanjikan ya oke, insya Allah ya aku tak datang gitu. Fagota mongko isu-isuan alaya ing atase ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Bakar Abu Bakar iku ma'ahu. Wa Abu Bakar utawi Abu Bakar iku ma'ahu sartane Rasulullah. Ba'da mastadda ing dalam sakwuse banget panas apa harus siang. Jadi akhirnya Kanjeng Nabi rawuh ya di waktu-waktu yang belum terlalu panas, belum terlalu siang itu. Beliau datang, lalu fasta'zanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam nyuwun izin, fasta'zana mongkona mamrih izin sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa adintu mongko izini sapa ingsun lahu kedue Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yajlis mongko ora lungguh sapa Kanjeng Nabi. Jadi tidak lungguh langsung marani umur itu jamaah mangsa istilah sahabat sing niku Kanjeng Nabi mboten nganu duduk sik. Hatta kala sehingga ngendikan sapa Kanjeng Nabi, aina iku ing dalem endi panggonan tuhibu utawi seneng sira an usolli ing ento salat sapa ingsun min baitika saking omah sira. Kamu di mana? Minta daerah di mana kamu? Aku biar bisa sholat. Pasar mongko arweh isyarat sapa rajul mau seorang tadi nganu ilahi maring Kanjeng Nabi minal makani saking panggonan allati ahabba ing yen to luwih seneng sapa man mau ayu sholli ing to salat sapa Kanjeng Nabi fi ing dalem makan. Pakoma mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fasofafna mongko gawe sof sapa kita khalfau ing dalem mburine Kanjeng Nabi summa sallama nuri salam sapa Kanjeng Nabi wasallamna lan salam sapa kita inna sallama alikalane ing dalem semangsane uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Dadi akhirnya diberikan tunjuk tentang mereka mawon Kanjeng Nabi di tempat yang ini jenengan sholat mawon tempat niki ngoten niku. Lalu Kanjeng Nabi niku nggih bener sholat terus para sahabat yang lain termasuk dengan tuan rumahnya lalu sholat di situ. Nah, niku orang tersebut menyatakan tempat yang dipakai sholat Kanjeng Nabi niku juga sebagai istilahnya musola atau tempat ibadah keluarganya dia misalnya tidak bisa datang ke
masjid. Ngeten iki. Jadi kalau ingin memberi suatu gambaran faedah, kalau ada orang yang alim, ada orang-orang yang di di situ memiliki kemuliaan, misalnya juga kalau memiliki istilahnya kalau di kalangan apa ini orang-orang ini adalah orang-orang yang utama, kalau mendatangi rumah kita, kalau bisa mereka diminta meskipun sholatnya sholat sunnah hanya 2 rakaat untuk sholat di rumah itu. Karena apa? Sholatnya orang-orang yang soleh itu membawa ketenangan, bahwa istilahnya itu bisa jadi sakanul lahum, gitu. Ada itu tentang itu. Inna sholataka, sholatmu itu adalah sebagai penenang bagi orang-orang yang itu. Di Kanjeng Nabi itu wonten ngeten iki. Ternyata sampai sholat juga di tempat para senang silaturahmi berarti ya. Dari sini Kanjeng Nabi ada gambaran beliau itu senang silaturahmi. Ya, pahalanya besar, merebarkan dakwah sampai silaturahmi. Nih, Masya Allah, luar biasa. Nunjukkan, memberi contoh. Nih, memberi contoh napa? Memberi contoh kalau bisa niku sebagai apa? Niki griya lek diinggih salat niku penuh keberkahan nggih juga. Mangane Kanjeng Nabi njaluk niku mangga duduhno ndi iki sing apa tak ngono. Dan orang-orang sahabat itu sudah paham. Dimanapun kan memang dikawal Kanjeng Nabi ini. Para sahabat ini wis remen bersama dengan baginda daripada aktivitas dimanapun seneng remen kali Kanjeng Nabi. Karena memang ya Allah banyak orang selalu merindukan lah beliau itu. Selalu dirindukan ya Allah. Nah, saiki iki bab ngene wong ora ketemu lho. Mosok wong ora nganu iki bab zikir ba'da salat iki lho. Pemanu ditulis iki kena nganu tinggi penting dalile zikir ba'da salat. Nek gelem ngaji ngene diteliti ya ketemu. Orang ngaji ya anu. Bismillah. Bab zikri bab zikir ba'da salat ing dalam salat. Apa sapa omong bid'ah ba'da salat zikir ana. Iki Sahih Bukhari yang nyebut nih yang ini gitu. Nggih to. Wa bilai haddatsana. Critanina ing kita sapa Ishaq bin Nasr. Ishaq bin Nasr kala ngucap sapa Ishaq bin Nasr. Haddatsana critanina ing kita sapa Abdul Razzaq Abdul Razzaq kala ngucap sapa Abdul Razzaq. Ahbarona awe kabarna ing kita sapa Ibnu Juraid Ibnu Juraid. Kala ngucap sapa Ibnu Juraid ahbaroni awe kabarni ingsun sapa Amr ana Aba Ma'badin sak temene Aba Ma'bad maula Ibni Abbasin rupane budak pamrihane Ibni Abbas iku abaro aweh kabar sapa Aba Ma'bad hu ing Amr ana Ibnu Abbasin sak temene Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma iku abaro aweh kabar sapa Ibnu Abbas hu ing Ma'bad ana rafa sauti sak temene ana rafa sauti sak temene banterake swara bizikri kelawan zikir ina yang sorifu arikarane bubar sapa annasu utawa rampung sapa annasu menungso minal maktubati saking salat 5 wektu kana iku ana apa banterne zikir ana ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam mangsane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini jelas iki. Kok dadak ragu lagi. Nek wong sing muni ngono kan ya ora ngerang nemokne hadise. Ya ora tau buka, ompone buka. Kabeh kan oke-oke anut-anut to. Rata-rata kan wong iki gayane ngono istihad tapi yo taklid rata-rata kang wis ngono. Pone nek buka gelem buka ngene. Nek buka yo ketemu ngono. Gitu.
Wis rasa bingung iki kena jenengan kena pemanu Sahih Bukhari bab setelah salam jenengan goleki ning kono mungkin ketemu lek apa dikir iki lho. Yo ngomong langsung gawa ning kitabe. Masya Allah, ya Karim. Raten sakniki gure elok-elokan meyakini sesuatu sing penting beda. Kadang-kadang ngoten. Terus akhirnya sing apa namanya dalam rangka apa beda ini napa krono gitu cintanya kepada nganune niku sing apa sing dianggap bener itu berlebihan. Mulane sing paling nganu niku yo aja nganu tetep dalam posisi iktidal lah tidak tafrid lah ora ifrat tidak berlebihan tidak kurang itu wong sing saged ngoten niku memang tetap bisa nganu itu kadar anunipun akhirnya tidak selalu apa jenenge ngoten niku padahal kadang-kadang nganokne ning cekoki umat niku kadang-kadang sampai demikian niku. Ngarani itu adalah sebagai zikir itu adalah sesuatu yang setelah dilakukan zaman Kanjeng Nabi Rawono. Ngeten kan berarti dewe mendustakan hadis Kanjeng Nabi. Ini atas-atas niku. Tidak bisa dianggap sepele loh. Kalau kita tidak mempercayai ini, kalau tanpa pengetahuan mengatakan itu tidak dilakukan oleh Kanjeng Nabi, ternyata Kanjeng Nabi di sahabat melakukan, berarti fitnah lagi. Dan ketika fitnah dosa besar bisa ke arah sesuatu yang di situ diharamkan oleh Allah. Milano atas kalau kita tidak mempunyai ilmu, tidak pengetahuan, tidak ada anunya, kita belum menjumpai. Lebih baik bilang mawon kalau orang ngerti ya Pak, itu saya tidak tahu itu. Nanti kalau mungkin cobi kalau padosani atau tangret nih, ini kan lebih aman toh. Tidak berapi-api, tidak menyampaikan di dalam nganu hanya karena kita mengikuti ini loh, mengikuti yang salah, bukan penting termasuk tunggu Kanjeng Nabi ingkang Allahumma ja'alni hudatan mahdihadina mahdiyin itu orang yang menunjukkan dan mampu yang diberi petunjuk dan mampu menunjukkan ghaira mudillin ghaira dhalina mudillin tidaklah yang sesat dan menyesatkan la tama'an fi birrika wala raubatan fi ma indaka aku tidak la raubatan fi ma indaka la tama'an tidaklah aku sedikit pun berharap akan apa yang ada di sisimu wala raubatan fi ma indaka aku juga tidak rindu apa yang ada dalam kekuasaanmu atau di dalam di sampingmu. Nah, ini jadi kalau umpamanya ngeten nggih, jangan sampai kita lu happy ihtiyat mawon nah, niki proporsional kalau memang nggak tahu ya nggak tahu sih ngoten niku. Nah, ngeten iki kan sekarang yang muncul keras-keras menganukan bahwa zikir itu tidak ada ternyata hadisnya ada itu kan bahaya fitnah memfitnah terhadap apa para nabi dan para sahabat milakno guys wis luwih apik ngoten ngatos-ngatos niku mesti tinggi anu mawon itu tadi loh karena seringnya apa fokus kepada di luar diri daripada menggarap diri. Akhirnya ya kayak gini. Kita itu umat selalu diajak kepada untuk apa namanya memperhatikan yang di luar diri, bukan menggarap diri. Nah, beda dengan orang-orang salafus soleh, mereka itu lebih memang diarahkan untuk senang menggarap diri. Babu sampai babu pisan ya. Wa qala nang ucap sapa Ibnu Abbas kuntu ana sapa ingsun iku alamu weruh sapa ingsun. Nah, ini Abu Abbas menyampaikan idang sorofu arkarane bubar sapa kaum bidzalika kelawan mengkono-mengkono zikir
idzan bi idzan ari kalane mengkono ari idzan sarafu sami tu krungu sapa ingsun hu ing raf'us sauti dadi jelas iki Ibnu Abbas pun mendukung pendapat ini wabillahi hadasana wallahu a'lam.